Lapor pemirsa, pemerintah Kabupaten Bantul mekaraken pantun varietas genjah IP Kawanatos. Varietas pantun menika para pemirsa sampun saged dipun panen ing umur 7 dasanan dinten. Tanaman pantun genjah IP Kawanatos menika jangka wektal panenipun langkung pendek namung 7 dasa dumugi 8 dasa dinten. Sasampunipun dipun adani uji coba ing sawetawis teladan, produktivitasipun ngancik 7,3 ton saben hektaripun. Kanthi wontenipun tanaman pantun varietas genjah menika, samangkenipun kaangka saged dikalaken produksi pantun ing Bantul minangka panyangi pangan ing DIY. Nguningane pilih jangka wektalipun panen namung 7 dasa dinten, kadang tani saged nanem pantun varietas menika setahunipun ambal kaping sekawan. Ing lalatan Bantul piyambak badhe nyagakaken 12.000 hektar kangge mekaraken varietas menika. Ing tataran sepisan nembe dipun cobi ing lahan ingkang wiyaripun 20.000 hektar ing 17 kapan ewon. Wontenipun varietas pantun genjah menika dados pengajeng-ajengipun kadang tani. Pujo Wiyatno dalah Pawiro Prayitno kadang tani saking Canden Bantul mratelakaken bilih kanthi wontenipun varietas ingkang sae menika kaangka saged dikelakaken produksi lan dikelakaken kraharjaning kadang tani. Kadang tani sami ngajab asil panen ingkang marmaken wau samangkenipun ugi dipun imbangi kanthi ingkang sae ugi. Jalaran wekdal samenika sesanggemanipun kadang tani saya awrat, jalaran raket kangge ngolah lahan sampun boten nutup, jalaran regi wos ing tataran kadang tani mirah. Samenika regi gabah ing tataran kadang tani namung Rp1.100 dumugi Rp2.200 saben sekilonipun utawi menawi sampun dados wos Rp8.000 kamangka beya kangge ngolah lahan kadosta berah tandur luku matun ugi saya awis. Kawontenan ingkang mekaten menika damel kadang tani bebatenipun mepet sanget. Kadang tani ngajab kejawi wontenipun subsidi rabuk ugi wontenipun tata niaga panyedening asil panen ingkang dipun tumbas pamarentah kanthi regi ingkang murwat sekedhikipun 6.000-an saben kilonipun. Mekaten Widilan Harif Yuda Asung palaporan saking Bantul.